nonton keberangkatannya bisa 75-8 nih gila iki ono kernete Mas Wahyu sing kupluke apik banget iki kupluke us kupluke mereknya apa Mas? Coba nonton madep kene Mas digo kupluke Mas. Eh? Kursi emas. Kursi emas. Regane piro Mas? Eh? Bodian? Oleh undian. Wah, oh, iki berarti bersejarah kupluk iki. Iki jarang-jarang lho ana kernet sing nganggo kupluk pas nyambut gawe ya to. Ming kowe tok ya iki. Iya, luar biasa iki. Jos sekali. Mas Wahyu jare biasa mlaku Semarang. Pundi Mas? Niki, monggo nggih niki. Rokok riyen, dintake riyen, santai. Ya. Iki dah usah. Mau ngulane entuk pira Mas Wahyu? 21. Oke, mantap. Lah sesuk sampean yo mlaku iki apa Semarangan ne? Oh, dereng ngertos. Lah sampean omahe ndi, Mas? Darjo. Hah? Darjo. Oh, cerak garasi. Oke, masuk. Hah? Jam dari garasi. Oh, setengah jam. Nah, iki sapa jenenge? Mbah Is? Mbah Is. Us. Mbah Jelai. Wah, Mbah Is Manto ternyata mlaku 78. Hati-hati, Mbah. Sehat-sehat terus ya, Mbah. Oke. Sesepuh kita, guys. Mbah Is Manto mlaku 78, Mas Wahyu mlaku. Iki kondektormu sapa Mas Wahyu? Oh, Pak Wandi mlaku iki. Penak ya? Uang makannya akeh ya? Guyu madhep kono, isin deh. Apik-apik lah ngono Mas, apik-apik Mas. Ayo. Wah, iki golek penumpang lur, walaupun sepi ngene tetep bengak-bengok lur. Iki ora enek wonge iki. Terminale alame sepi tenan. Ket mau penumpangnya ya sepi, tapi alhamdulillah iki mau ngulone iso entuk selikur. Ono yang wayah sepi kuwi wis kelebu apik ya Mas ya. Lamburimu piro jare? Ngerti ora? Ora ngerti. Ngarepmu ora ngerti. Ora enak. Wong ngarep mlayu terus. Berarti kowe ngiper tok ya? Wis. Oke, mantap Mas Wahyo. Ayo dhewe sadurunge mangkat nonton kahanane jerone bis. Tak delok ya. Ana penumpang piro? Muga-muga ya lumayan ya. Jalaran kahanane iki pancen sepi tenan. Wah, lumayan. Jiro lu. Kurang luweh ya ana 10 wong. Apik iki lebune wong kahanane kaya ngene karo mas iki engko siji 11. Wadalah. Kahanane apik iki ya. Wis oleh 10 wong. Kurang luweh udakara 10 wong. Nah, iki masih lagi ndonga iki ben penumpangnya akeh. Mantap. Ketemu Wahyu lho. Iki aku gumun salah sawijining kernet sing iso ngomong basa apik. Kromo inggile apik kok iso Mas sampean ngomong kromo inggile apik piye Mas? Asli Jawa Tengah ya. Asline Jawa Tengah, kutone ndi Mas? Sragen. Oh Sragen. Eh cedak to kelewatan bis iki. Sering mampir gone mbahmu. Yen kur lewat tok. Oh iya, nek pinter iki basane. Kok ora kabeh kernet iso basa mlipis apik. Saben dina nggunakake ya Mas. Saben dina ngomongi kromo inggile ngono nek karo wong sing luwih tuwa kaya aku pamane kan. Kacek aduh adek 40 tahun kacek ya. Umurmu piro le? 22. Aku telu loro dadi kacek 10 tahun ora ado lah. Zaman aku wis nonton Baja Hitam iki lagi lahir gitu. Wis dadi bayi. Asline Sragen ananging saiki manggone ana ing Sidoarjo cedhake garasi Mas. Kecamatan ndi awakmu? Kaya ora. Sekolah. Endi? Kayak kita yang operan lurus ke Nusantara, buat menowo tadi jalan yang rezeki kan gue para kru ya. Nanti kayak kaya entuk ya Pak. Operane Nusantara. Lumayan. Nang dhuwur wae. Unggahke dhuwur wae. Oh, kono. Wus. Lumayan entuk telu. Kaya masih mau wis entuk wong 10. Wong 10 tambah telu iki.
tunggu situ dulu, bisnya biar mundur. Oke, lumayan dapat operan dari Nusa Antara. Awas, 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 awas. Awas, Mbak, Mbak, awas, awas, awas. Wus. Oke, Lur, kita nonton di sini. Tapi kok lengo nggake penumpang iki lho, iki. Ayo munggah sisan. Lumayan senajan amung telu namung entuk penumpang seko Nusantara iki. Piye rasane Mas, seneng? Kayak mburi kae Mas, kayak ragu-ragu celuken. Boyo. Ora gelem ketoke, ya wis ora apa-apa. Lumayan iki mau penumpangnya iso ana wong 15 punjul. Alame sepi ning iso entuk. Waduh, kaget aku. Bapak mupit. Iki bapak mupit lakone iki 758 iki. Alame sepi tapi penumpangnya apik. Jos. Pak Mupit. Lah iki arepe maju 7378 mundur sithik. Engko terus belok mlebu kene. Kondekture Mbah Ismanto leng lakoke. Ketoke supire ya biasane ya iku Pak Praye. Jame kena nganggo jame dhewe, angkatane jam 4:00. Pak Pentol. Halo. Sehat, Pak? Saniki ngaston iki, Pak. Rumiyen 736 piro ya mbiyen Pak lali aku. Jaman isin nggawa 66 odong-odong. Oh. 66 apa piro? 1678. Yo. 81. Yo, bener. Sehat ya, Pak? Sosek. Oke, Pak Pentol. Pak Pentol, driver lawas kita kembali hadir loh. Hari ini bawa 7106. Eh, 104. Lah iki bapake Pak Mei mandore awake dhewe wis nggake bise. Engko kari budal angkatane jam 4 muncul 44. Nah, ngono lho, engko tak sambung meneh yen ana cerita kelanjutane kepiye ya. Saiki sing parkir sapa iki? Oh, iki sing mlaku 7159 dhisik. Bise Jokowi.